panjenengan ikraraken niat lan hajatipun warga masyarakat Dusun Guntur ingkang ing dalu menika nglestantunaken adat rejepan. Wekdal sopapan kula sumanggaaken. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun dalem kaparingaken dumateng kula. Kojok ngarepipun Bapak Idi saking masyarakat dusun ingkang kula hormati, Bapak RT, Bapak RW, lan ugi para piniku sedayanipun dhewe masyarakat dusun Guntur kang sampun pangalami makamanten dalipun Pak Midi mriki. Kula ngebel kamardikan panjenengan sampeyan ping pangetikan sapentawis sak perlu kula badhe ngaturaken hajat panjenengan ing dalu menika. Nggih. Saderengipun monggo sareng-sareng kula dherekaken ngucapaken puja puji syukur alhamdulillah wonten asipun Allah Subhanahu wa taala. Awit kemirahanipun pinten kanepan sampun kaparingaken dumateng kita sedaya katitik kalenggan dalu menika kita saged makempal silaturahmi nggih mriki mboten-mboten alangan tunggal menapa. Mboten kesupen iki selawat salam mikali para dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhateng keluarga lan sahabatipun sedaya. Mugi-mugi kita sedaya wiwit dinten menika ngantos benjang wonten yaumul kiamah pikantos sapangatipun saking Kanjeng Nabi Muhammad. Amin. Bini sepuh para derek daya ing dalem menika ngawontenaken syukuran menika tradisi ngleluri nderek tradisipun Kanjeng Sunan Kalijaga hingga sapriki kita tansah laksanaken nggih menika peringatan Isra lan Mi'raj. Dene pangertosan Isra lan Mi'raj menika wonten kalih werni. Setunggal menika Isra, nomor kalipun Mi'raj. Isra ingkang ateges menika perjalanan datar horizontal, lajeng Mi'rajipun menika perjalanan vertikal utawi minggah. Perjalanan datar menika saking Masjidil Haram dumugi Masjidil Aqsa ing sabibaripun saking Masjidil Aqsa minggah dumateng langit sapitu ingkang kawadanan Mi'raj menika. Pramila saking menika perjalananipun Kanjeng Nabi Muhammad menika nimbali dawuhipun Allah Subhanahu wa taala kasebat wonten ing Al-Qur'an surat Al-Isra ayat 1. Ingkang intinipun ayatipun mboten perlu kula paos awit panjang sanget lan kula nggih mboten apal. Intinipun Gusti Allah sampun nglampahaken kawulanipun utawi Kanjeng Nabi Muhammad saking Masjidil Haram dumateng Masjidil Aqsa minggah dumateng langit sapitu ingkang sak kiwa tengenipun Kanjeng Nabi dipun paringi barokah lan dipun kawal dumateng malaikat Jibril. Lan Gusti Allah wuninga lan mangertosi sedayanipun. Pramila saking menika Kanjeng Nabi Muhammad wonten Sidratul Muntaha nampi dawuh saking Allah Subhanahu wa taala inggih menika nampi dawuh nindakaken salat gangsal wekdal sedinten dalunipun. Pramila saking menika kita kedah inget menapa dawuhipun Allah Subhanahu wa taala lantaran Kanjeng Nabi Muhammad ingkang ngasta saking dawuhipun Allah Subhanahu wa taala saengga sak menika mboten wonten lunturipun. Pramila saking menika mugi-mugi daya masyarakat Dusun Guntur anggenipun mrengeti Isra lan Mi'rajipun Kanjeng Nabi Muhammad tansah pikanto rahmat barokahipun Allah Subhanahu wa taala saengga masyarakat Dusun Guntur pinaringan katentreman, kabahagiaan, kawilujengan menika salajengipun. Ingkang nomor kalipun mugi sedaya masyarakat Dusun Guntur anggenipun pados rezeki lan putra wayahipun undi papan tansah pikanto ageng selamatan kelancaran barokah rezekinipun. Kajawi saking menika ugi caspesa dumateng cikal bakal ingkang panca pisanan Dusun Guntur. Awit dipun caspesa sedaya masyarakat Dusun Guntur menika nindakaken utawi nglekuri tradisi Isra Mi'raj peringatan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad. Mugi-mugi para cikal bakal Dusun Guntur tansah paring barokah donga pangestunipun dumateng daya masyarakat Dusun Guntur saengga hajatipun dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang tunggal bab malih mugi-mugi daya masyarakat Dusun Guntur ing wekdal menika ingkang
pun nampi rezekinipun Allah Subhanahu wa taala anggenipun miwiti panen mugi-mugi tansah Gusti Allah paring barokahipun daya rezeki kang dipun tampi daya masyarakat Dusun Guntur. Nggih. Kanthi bab malih ugi daya masyarakat Dusun Guntur anggenipun sami Bali Wisma lan putra wayahipun dipapan tansah pinangrong katampan babagan ujian menika salajengipun. Kang tunggal bab malih menika ugi nyukuran nujugi sedaya peparingipun Gusti Allah ingkang arupi bumi geni banyu lan angin. Awit dipun syukur nujugi daya masyarakat Dusun Guntur lan putra wayah dipapan anggenipun salengginakaken sareng-sareng bumi geni banyu lan angin Gusti Allah tansah paring barokah dayanipun mateng daya masyarakat Dusun Guntur. Kang tunggal bab malih menika ugi nyukuran nujugi Pekenan gangsal dan ketulah suratan molu wuku 30 lan sak prabotipun sedaya. Awit dipun cukutan lujengi rinten kelawan dalu. Daya masyarakat Dusun Guntur anggenipun patur rezeki tansah pikantos lamparan lancar barokah rezekinipun. Paling raos jumlah septo daya masyarakat Dusun Guntur mugi-mugi saged sumuy tunggal sewiji Gusti Allah tansah ngijabahi. Mangketen kula ngaturaken mboten wonten turangan kirang jam ngaturaken Gusti Allah langkung pono Gusti Allah ngijabana jatipun masyarakat Dusun Guntur widalu menika saklajengipun. Ing mangke pemasan donga kula banten Pak Soimin namung saderengipun monggo sangsreng masak Al-Fatihah. Ila kadir Nabi Mustafa Muhammadin Rasulullah wa sahabati sayyidul lillahi lamul Fatihah. Hajat Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Dengan kuli sahabati sayyidina Rasulullah jamamin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma hamdulillah karim wajah. Rabbana lakal hamdu alladzi jalali wa karimi wa majid sultan. Lama firli ya warkama bayan syairon wa jaminil muslimin wal mu'minin ahya billah. Allahumma samila wa tarhamna maulana fa'al kafirin. Allahumma samila wa tarhamna maulana fa'al kafirin. Allahumma samila anta maulana fa'al kafirin. Allahumma wal bala'i wal fakar wa syukur kalibata wa syata ikan wa ma katana kosoh dan muslimin lama kang ala kuli sayyid. Allahumma amin fil kubur muslimat wal muslimat irfa dekat wa sanat wa kafun al janata wal umat
ya ayyuhan nafsu irji ila rabbika tamarjiyah badi wal ijana wa malaikatan qulna wa nabi ya ayyuhal ladzina sallu alaihi wa sallam Allahumma rabbana fid dunya hasanah wa fil hasanah wa qina adzabannar wa khususan dan kumpul kakak dramatika rahimin penakubana apa itana nabiatun karahmatan Allahumma inna nas'aluka wa biatan ya datang berizki dan qoblal maut wa rahmatan jal maut wa barakatan mahwin ngalainya rajul maut wa anta minan nari wal tab subhana rabbika rabbil izzati amma